Dumateng para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang dahat kinabekten, dumateng Bapak Sulis selaku kepala desa, dalam Bapak Farid selaku kepala dusun Tingasan, dalam jajaran ingkang kawula hormati, Romo Kiai ingkang rinten dalu tansah sumanting kitab suci Wahyu Ilahi minangka panuntun kiblat panembah ingkang luhur budi, dumateng para masyarakat Makassar ingkang kawula hormati, langkung rumiyin sumangga sareng-sareng dalam derekaken maos puji syukur dhateng ngarsa dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat taufik hidayah sarta inayah sahingga kula lan panjenengan sami dalu menika saged makempal wonten balai dusun Makassar nuninggi kajanipun persih dusun kanthi kawujudan sehat boten wonten satunggal menapa pramila sumangga kita syukuri katiwasan alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin. Salawat salam tansah dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami taksih saged istiqomah nindakaken sedaya tuntunanipun sunah-sunahipun ing pangajan dijak wonten lawan akhir kula lan panjenengan pikantuk syafaatipun Allahumma amin. Ing salajengipun kula jenengan wonten ngajeng badhe matur ngaturaken primuji adicara ingkang sampun rinacik kaliyan panitia. Nuniki adicara ingkang angka setunggal pambuka angka kalih sambutan saking Bapak Kepala Desa, kaping 3 sambutan saking Kepala Dusun, lajeng angka sekawan sambutan saking Ketua Panitia. Ananging ngringkes sedal saklawis dalu mangke sambutan dipun sambut dengan bangunan piyambak. Mekaten nggih adicara ingkang angka sekawan penutup. Pramila sumangga adicara dalu menika kita buka dengan waosan Ummul Qur'an. Mugi-mugi kanthi waosan Ummul Qur'an menika adicara dalu menika awit awal sampai akhir pinaringan keselamatan lan tetep guyub rukun dusun Makassar. Ridho ta'ala bisabati Rasulullah lahul Fatihah. Matur sembahun adicara salajengipun sambutan saking Bapak Kepala Dusun kalih Mas Farid dalam Pak Joko Kapolres Jumeneng.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalamualaikum yang akan menghormati sesepuh sesepuh warga di Kolinasan, Mas Farid, Mbak Kolinasan, Bapak Joko, selaku Ketua Panitia, seluruh jajaran RT RW di Kolinasan, lembaga desa. Kulon ini paling cepat mawon dan sangat bengi gitu. Intine monggo kita guyub rukun terhadap nanti ke depan budaya-budaya yang ada di desa ini. Budaya-budaya yang ada di desa kita tampilkan. Hari ini yang kurang adalah dalang cilik. Saya menemukan dalang cilik di desa Madigondo, ada yang di Surabaya. Nanti tahun depan mudah-mudahan kita bisa merekrut supaya tambah semarak lagi. Mantap ya? Terima kasih. Saya mohon maaf atas segala kekurangan. Kami bertiga dan seluruh lembaga desa mohon maaf segalanya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembahun dumateng Bapak Sulis selaku Kepala Desa Madigondo. Adicara salajengipun dipunika penutup, monggo adicara niki kula tutup kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Saking kawula pepilih wonten ledak itu ingkang kula matur, kula nyuwun pangapunten ingkang sakata-kataipun. Langsung dibarengi karawitan saking ibu-ibu Madigondo Kuncoro Laras. Monggo Pak. Dados satu. Enjang bika gumuruh desa Madigondo, ku ingkang palakoso abra busananira. Bila roe
apa niku dadi kewajiban baku desa Muryada sukar sakit liya liya
Lah yo. Ya maketan mandang suara. Ya makitan kuwi lho. Maketan mandang sih. Makitan. Ini makitan. Makitan mandang. Ya lagi ke gunungnya ora? Siji, loro. Ayo, kanca. Ayo, kanca. Sayur-sayur rukun beban
Kumandang, Bun, kumandang.